jajane ora mbok gawa. Walah, Bu Yuni penekan pemirsa. Ngantekan. Kok sintene ndi? Ngono. Kundi apa sikil gak menyatu? Kundi kan berdiri lah biasa. Kayak, kan dong senangnya naik dulu kan tutupan kamu kok berkenal ya? Mana gak ngetau ada ini naik melek peteng. Nah, mata aku nengdi. Orar. Alhamdulillah harus tekan guys, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aldi. Aldi gak ijek sekolah. Aku baru ya. Aku tuh ya. Aku baru ya, Mas. Aku tuh baru ya. Ayo, ayo. Iya, enggak apa-apa, Mas. Ayo, tak Meripate gudi ya Allah ayune, Masya Allah. Mas Dimas Pak Go. Mriku tesek napa parkir teng mriku? Kula salam mriku mboten napa? Nggih. Nggih, nggih. Makmi pas ning Jepun mang Mbak Susi. Ya ya, walah jenengan bar loro berarti. Lagi digelek lho. Allah ya Allah. Ganteng. Hei ganteng, ya Allah sini salim dulu no, salim ya Allah pinter nih. Hei kamu tak beli no jajan, tuh lo, tak tumbas no jajan akeh, kok dimakan bareng-bareng ya, tak tumbas no jajan ya, ya yo tuh lo, jajan, kok main dolanan HP ya eh, dok, ya Allah ya yo, kan Mas Dimas pak kon anu pak kon, waalaikumsalam, ya Allah HP ya pemirsa, iki lo. Di meripate jan. Iya ya bereng padha wis maem le. Wis mak udah, mak ambek apa? Mak pentol. Mbek mak pentol. Ya opo pen piro makme? Banyak. Banyak. Kan diparingi mbake pake lho. Ku lho diparingi mbake pak purun apa ora? Mo, ndekne mo pemirsa. Hai, Mbak Mas Dimas di setiri. Oke, Alele, ya Allah bertemu lagi. Berkondi, Dek Al. Bar pulang sekolah. Walah, Dek Mang pelajarannya pelajaran apa, Dek Mang? IPA mbak IPS. Boleh akeh men yo. Berarti mantuke bendino awan-awan ngene iki yo berarti yo. Semangat yo, sing pinter yo nek sekolah yo. Berarti iki DL saiki kelas piro? Kelas 4. Juara? Juara berapa? Oh, maksudnya ning kelas juara piro? Wes maem kurung le. Wah, lele kok so gales men ya Allah. Tepa gawe apa, Pak? Gawe susu. Kalau kok tak tumbasno ambek adik-adik, tak tumbasno jajan nang dimaem cah pinter kok. Ku lho ning kresek kuwi ning kono kok dimaem ambek adik-adik aja kroyokan ya le ya. Ya. Lah Intan kok iso langsung bubuk ki lho Intan karo iya. Iya, ijek mentil lah ya pemirsa, kuih pemirsa. Ngantuk tan? Mang ket budal mang nganu no kok e? Eh? Ket budal mang harus bubu aja no kok e? Le Al? Nindi Al? Kuih loh, dibuka jajan nih. Ade, kono Yaya kono, berdua karo Mas Al. Duduk, duduk, Yaya sing api. Dibuka, dibuka jajan nih, kabeh. Nah, gak usah keroyokan lo yong koyong, dibuka Le Al. Kue ya kue, kok dibagi ya? Jadi ayah sini. Yang dibagi. Hmm.
rendang kuwi. Ya Allah pemirsa. Walah, kayak langsung mbok buka le. Ayah kecil. Senang ya. Walah, oh, Yaya senengane mie. Repa pengen yo apa, Pak? Awas kamu ndek rono kan. Lah, emang pulang sekolah numpak apa le? Numpak sepeda. Ije sering udan al kene al. Ije sering udan. Udan apa enggak? Udan. Wah, nanti maem iki gitu lho. Bocah ganteng lah kayak maem pemirsa, kayak maem jajan. Wes. Maem jajan, Mbak. Maem jajan, Mbak. Nanti maem iku bawa itu. Al nek maem anu. Kula ndang maem nanti maem jajan. Dilipet-lipet. Lah iya. Iya kok tak jajan. Mari bakal jajan ning kono ku ya anake ya kuwi tok ibu. Nek mang sebelah kono bakal rinjing, bakal sapu, bakal perabotan rumah. Bakal ember. Nek rada sore mah rada enek blok e koyo apa jenenge gorengan-gorengan apa macam-macam kalau sore. Tinggo apa? Enak ya ya. Heh? Iya lho. Tinggo apa terusan enek gorengan? Mosok cah cilik-cilik apa ditukokno gorengan? Oh, gorengan iki boleh dina ini kayak ngono kuwi lho kaya sukses ngono kuwi teng pundi teng mriko nggih sore kan aku tau sore kan ada kelas kan ora sore nggih nggih nek amene yo cek produk sepi nah ngono lho tan dikuncir cantik dikuncir nah sukses kaya cilor aci iya digawekno melon guys megakno ndek iki kan bar panen to ibuku tumbas terus ki digawak nanggo bule karo kembar karo di alpiring iki. Yes. Jenengan mang masak apa, Mbak? Gak masak. Berarti yo mau masak tinggo dodolan iki tok yo. Jelali dilarisi pemirsa iki buleku. Berarti lagi iso apa jenenge? Nggo pepe terus. Di pepe terus ke leso. Bersama dengan dia, ya Allah. Senangannya ini pemirsa. Ayo aku senanganku iki pancen kecil. Yo Pak yo. Gendongku mesti kecilke aku senanganku ya. Nek repa ku iyo. Ngono kuwi. Dadi nek umamane ndeknya pas cek bayi kan cek omah-omah kono to bulik. Saiki nek anjur nangis siji nangis kabeh apik ngono kok Dani. Yo Pak yo. Kis purane yo ras purane wong apa jenenge anu aku kecilik pancen nyeluk buleku yo Mbak. Ngono iki kadung enek sing komentar Mbak. Bukaan kok komentar nyeluk bulike kok Mbak. Pancen kecilik wis ngono delok cantik banget ya Allah. Wis mampu. Iya. Mampu. Kalau Mbak Indah nih kono ya. Yo nih cepu ya. Nantok cepu ya. Nantok cepu. Iya yo saiki umure piro? 4 juta. Iya lah jadi deh 4 juta lagi. 4 juta. 4 tahun. 4 tahun pemirsa. Urungnya lah setengah. Oh berarti 4 tahun pas. 4 tahun. Berarti kalau lima tahun berarti. Hah? Kamu berarti? Iya berarti. Nah kan kecepetan. Naik mau berarti kita eh 6 tahun gak sih pemirsa? Pitu saiki. Adane berapa? Saiki oleh pitu. Oh, pitu malan yo. Saiki nek angger jaman kae kan 6 ngono ki wis SD yo, Pak. Kayak oh, iku malah SD. 6 aku 6 tahun ki wis SD pemirsa kelas 1 kelas 1. Mantok yo melak mantok Mbak Indah dicepu yo kok yo. Gede mak yo iki. Heeh, iki pancen wayu iki. Bocah iki sampean kabeh nggih anteng saya tak syuting nang pemirsa. Iki lho. Entan mak apa entan? Jajan. Mas Dimas gak mbok paringi. Sahabat ngono kok Mas Dimas ngono kok. Lah, wae ning kono kok. Ya gak apa-apa. Mas Dimas mau jajan Mas Dimas. Ngono lho ditawani. Awas pelan-pelan. Mas Dimas mau enggak? Jajan enggak Mas Dimas. Makasih. Awas pelan-pelan. Ngono.
bocah nek apike koyo ngono pemirsa wis iki. Jadi ben anu temu kangen sik ya guys ya. Sing kamu aku tak iki anake mbokku. Anake mbokmu sing lemu kowe tok. Kakean baking soda. Yo gede-gede kurus enggak? Kawane. Deke padahal ya rodok berisi ya. Gak apa-apa mau pancen mau pecah lanang ini ngono kuwi Pak pertumbuhane. Ya ora, kebanyakan koyo ngono kuwi ndek niki tumbuhe tumbuh dhuwur. Nek wong wedok ini tumbuhe tumbuh ke samping. Lha iya. Ngembang dhewe. Lha iya. Mas arep pare ra jancep. Iki fece pacar kuwi disenengi sak SMP. Bayani lho. Utune Desam. Suri. Bayani lho. Sampe nyenengi. Jari sak sekolah ini seneng karo dik nih jari mbak Mas Amek cerita ini kowe rek ngeri ya yo ini kelas kira rek wis disenengi cewek kelas telu ya iki VC karo nganu guys karo mbah sis karo bulik dewi kelas telu awas kowe kok nek keunduran mbak Repa jengkelang kowe kok berki direbreki karo mbak Repa kowe kok jadi awak amelan bus mboten pareng ngono nah yo malah gede bu ane anak e. Melon leh melon bu lo. Melon apa di? Wow, susah tangi burung. Neng mak melon. Tangan harus dicuci ya. Wow. Harus bersih toh. Oh, tangannya dicuci sih. Ah, dong. Jalan-jalan kami boleh. Aku mau idai. Sing asli iki ape melok rene mbak iki mang. Iya. Tapi cuma salah ajek lara awake ngono. Dadi ora sida lewat rene. Lah yo, ora yo lagi usum. Halo, sing wedok kan main dolanan HP ae malan. Sing iya ae. Nek iya kok apik mangan jajan untuk jajan meneng Ibu. Heeh, pintar. Sing iya. Nek sing iya kan koyo mbokane. Kecilik kan walah kok barungan. Koyo reok titiran. Heeh, mbokane. Oset digoreng nek ngarani mbah sis. Kowe irung rek mekrak ae padha mbek irungku ngene. Wo, irung shaming iki. Wi wi aku ora kober nganggo irung, wedaan. Irung shaming dong. Distikan. Mama. Kok nopo ah? Mama guys. Ya. Ya to. Nah iki iya karo Intan walah Intan nek angger anu sayange ra kaprah karo dulur-dulure pemirsa Intan. Sing aku, sing ora tau diambung karo Intan iki mok repatok ketok. Iya, Pak, kowe ora tau diambung Intan ya. Diambunge ngedok TikTok bareng ngono kuwi. Masa iya tau? Diambunge. Mau mini, papa mini. Serop ngono. Masa iya? Heeh. Berarti tau diambung. Tak kira ora tau diambung Intan. Soale nek aku iki bendino diambungi karo Intan pemirsa. Oh, ala la yo la yo. Mang bule cerita pemirsa sing iyo sing lanang kuwi kan dikon ngitek-ngitek bule piye Mbak? Nah, sing ngitek kok wis ora bele, mamah ngitek-ngitek ae sirah ditek-ngitek karo sampe abah ngeluh sirah aku kok. Sirahe jenengan sing ditek-ngitek kok pecah ora ajar. Ampe dicontot tetes lho. Lah iya. Tapi manut Mbak yo nek dikon ngopo nek manut ngono. Dikon ngopo nurut. Mandi dhewe. Loro karo ning kuwi? Ya Allah. Mandi dhewe gosok iki dhewe. Nah, pakai baju dewi, lah mandiri mama nih. Tapi yang menunggu pemirsa di kongkong sakar pedewi, sak senengi. Ki ideal, apa yang dile? Apa yang ngaji? Ngene kini kok sampai jam piro? 4. Sampai jam 4, sing pinter ya ngaji, wes. Emang wes saliman pemirsa, wes tak sanggau juga. Hati-hati lo, nuk pinggir lo ya. Waalaikumsalam. Awas hati-hati ya Allah, le. Lebih cocok pinter itu ngono. Ono kuwi kok ngaji pemirsa, ngaji nganti sore terus sorene engko ngaji neh ning masjid. Iki enak pelanggane bulik pemirsa alhamdulillah. Ning Semarang Mas. Tuku gelang opo anting-anting. Bu Yuni saisa, guys. Nyemangi bulik, guys. Iki orang pencitraan lho yo. Pancen ben adikku bawa itu rapi nak komersial. Ini mumpung Mbak Yuna neng kene, neng kene mau tolak tu lo yang tak ewangi yang jurah bentino komersial. Dia waktu sih tak sehat, nak aku jadi cawe apa yo? Jadi sakit. Yang ewangi terus yo. Ya
ya begitulah. Nek Nek isa-isa iso rowo sik, guys. Oh, kaya Markona. Rugi ra dadi bojone buku. Baleni apa? Oke. Assalamualaikum. Ya opo aku nang jebobok. Rasane piye le, Bu? Kok iso iki ambil de bojo ibuku le wong isah-isah kok gawe yang mbok. Ya iki pokoke. Mbak, buku disenengi karo wong Arab, Mbak. Arab apa pengen aku malam-malam. Gak teori Mbak Yani. Anu apa jenenge? Arabian. Bos. Arabian. Blokir kabeh. Wah wah wah. Bayani pemirsa. Diam-diam kok jangan tengu ya guyun iki nang di DM iki. Udah lemora. Halo. How are you? Alan wasalan kasih Ron apa kowe? Alan wasalan kasih Ron kok kasih Ron. Oh, kasbiran paling. Udah lemora meneng. Ye. Modelnya langsung kelingan ngono ta. Aku kasbiran ngono masa lalu biarlah masa lalu lah yang ngono ya bule ya balik ayo leka joingo-ingo kompor kecemplong kowe engko lah lah ya iki sing iki mangan jajan nek mang pemirsa enak inyu nyu jos piye tangane ngene enak kayak mangan sego mbak mangan sego burung anak mam yo didulang beda yo he tulang Mbak Indah, nasi. Walah, Masya Allah. Ini langsung dikokop. Langsung ada corongnya. Ya, Pak Nok. Langsung dari sumbernya. Kewedok. Kewedok. Kewedok isi kalem. Dengan polosnya. Dengan polosnya, Pak Wajah. Ya, Pak. Adiknya gak terduga. Sensor gak. Isa-isa lho Mas Sam, ya Allah, bule, kulit anak mu. Enak, eh kelakuan ini lor karun ini. Oh, ala ya. Beten parang lho, ya, kok berdarah irunge, beten parang. Cantik-cantik kok. Langsung goblok dari sumbernya. Iya lah, ya, ya. Alah, banget ten susu, susu ini ulek-ulek apa-apa. Ya Allah, badan. Susu kuantel, ini malah bentuk orang karu-karuan, pemirsa. Adikku deh sobat terusnya niki piye iki buka kasopo. Ya Allah pemirsa, Mbak. Ayo Mbak latu kono sowan. Ayo aku kulek-kulek. Aku sedih rasane sampean. Ya Allah. Ya Allah, Mbak. Ya niki alas susu. Ya Allah. Ya Allah, niki marai sawanan pembeli nak. Kok iso ulung-ulung setugel nek nggo piye, Mbak? Sampeyan nek ganas men iki lho. Ganu are. Siapa nang iki? Walah. Enak. Madu prene jae, madu prene pon. Ngeri nek Pak Juana cukup. Bayani kula pemirsa. Biyen cileke yo nang ngene no yo sam sitok. Yo pancen sitok ngek, terus sitok yo melok ngek ngono. Dadi wapi pemirsa. Iya, yo rawor lah cara mono dulur iki jenenge angger petok yo tetep ngono kuwi, Mbak. Iya lah jenenge dulur. Jenenge cara mono yo sedarah. Lah yo ngono. Sambok. Lho. Kok bidu pete. Sisi nek kok pete umbul-umbul ya, sisi nek pete umbul-umbul. Heeh. Umbul-umbul libil-libil. Iya, iya Le. Ini pemirsa iki apa gawe konten selanjutnya? Aku pengen gawe konten apa? Kira-kira karo Reva, yo numpak motor. Wes ditunggu aja, jangan lupa like, komen juga subscribe, di-share saat dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung, jangan dinongom, kumpul di paringi seluruh panjang umur, jika yang lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari marah bahaya dan juga musibah. Yang lagi sakit dan sembuh, terjadi di paringi omongan dan di paringi umur, saya sholat dan juga sholat. Perjuang garis dua, pokoknya semangat. Doa terbaik untuk panjenengan semuanya. Pun kata mohon, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus! Botawa ni melo itu terus numpak opo kui mio pa mio tak tumpak ya aku bikwe ngeten wesan pa mio ne mio kawak ya Allah gawa loro terus piye pa kejenene pa wis mirsa tak tewe sik yo kebakalan tak syuting mrek masyaallah eh ya kowe kaget eh kaget eh wis adhi cek dolanan kene ya tan ya.